Rada maju Mbak Yayi. Yayi enake mlaku. Halo Dani. Saka kono Yi. Enake mlaku. Joget to Mas. Karo joget. Saya joget sampean aku tak nonton. Kudune kono kene. Ayo kibote melu, ben kaya campur sari. Nah, ngono lho. Yuk. Tak pundi Dek Yayi badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak sapi Taksi. oh iya dhewean Siap. apa ora wedi timbang nganggur kula kancane Kelariaskan Mas Dudo. Oh, kono. Alias kebetulan. Belanjane kathah rada kaboten. Yen purun ing Yuk. lensangi tekan omah bangke kula Yo. Wong legan golek momongan niki blonjo napa Mbak yu badhe pindahan Ampun kelemes sampean ampun kujiwa kula merawat anyaran awan-awan lunga blonjo ning pasar bae prawan rondo kanggo ora pepet ning sabarang mas tuku gelang opo anting-anting jojo nanti rondo joget to nyanyi nembang kok joget to yo ngono ya joget aku kangen aku joget ono mas Ayo. Leponge. tak pundi Mbak Ayu badhe tak pundi kadingaren kita wae ora numpak taksi opo ora gur mengke kula kancane yo alias kebetulan belajar yo yen purun enggal-enggal glensangi tekan omah kakek kula pai Foto grup Japanda musik iya ayo mas Topel wong legan golek omongan Niki blonjo napa Mbak yu badhe pindahan ampun kelemes sampean ampun kujiwa kula rada Lho awan-awan lunga blonjo ning pasar bae prawan rondo kanggoku ora patek tuku gelang opo anting-anting biar rondo dijabek kabeh
ampun. Matur. Matur sembah nuwun Dek Yayi. Wah,